nggih satawis kula ngaturaken rumiyin menika assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, namo buddhaya, mbok menawi menika wonten Om Swastiastu, salam budaya, utaminipun menika kadang kula seniman seniwati Kabupaten Malang. Parantine kula cumantak wonten ngriki menika mapan wonten Wonogiri Pak nggih. Wonogiri menika wonten prajanipun ingkang menggugati nun inggih menika panjenenganipun Ibu Tasminah. Ugi menika kalebet ingkang menggugati menika kadang anem menika putranipun inggih menika Raka Mas utawi Kang Mas Sohib. Parantene medal menika kawula kidalang pramana jati ingkang kapitedah hambekta lumampahing adicara inggih menika Pondho. Parantene Ibu Tasminah anggenipun ngrawuhaken PW Production sesarengan kidalang pramana jati ing wekdal punika kanthi tumapahing adicara Hangrakit Sekar Cepaka Mulya Maharja ingkang putra anggenipun mundhut lama ing permondo sila ing wong agrami. Inggih kelaben panjenengan sedaya Panapa Bulekadinta amung kewala wakil Soebul Bed utawi Soebul Hajat ingkang saperlu ngaturake acara pada areneka. Mohon badhe salah lopot gula nyoon pangapura kelaban been oron Pak nggih. Ya ngaku utuk dura tenanan. Nek ana lupute njaluk sepura. Parantine Ibu Tasminah inggih menika ingkang putra ingkang keparingan asma Den Bagus Muhammad Sahril Ajis pikantuk nugrahaning Gusti pikantuk jodoh ingkang mijil saking lalatan Sumberjo Gedangan inggih menika Nimas Ayu Silsa Nurdiah Setyorini. Mugi-mugi anggenipun mundhut lama ing permondo kawula kidalang pramana jati ingkang mijil saking Sumberwangi. Ugi menika PW Production nderek ndedonga anggenipun badhe ingkang badhe lelumban ngayahi samudraning gesang. Mugi tansah mangya yuwana lestari anggenipun jejodhoan. Ugi dhumateng panjenenganipun kadang kula sagunging menika duta pamethuk utawi kadang terima tamu nggih. Panampi tamu rawing tamu utaminipun menika Bapak Mijan. Ugi panjenenganipun Bapak Ahmad kula nuwun donga pangestu anggen kawula jumantak wonten ngriki mugi pinaringan rahayu kalis ing sampikala. Dumateng panjenenganipun para lenggah kadang tamu ingkang katemben rawuh kawula aturi rumiyin sugeng rawuh utawi sugeng lelenggan wonten sasana pahargyan utawi sasana palenggan ingkang sampun samapta. Kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng panjenengan dene napa panjenengan kersa ngrawuhi undanganipun Bapak Tasminah ugi kersa maringi iti pangestu dumateng panjenenganipun menika Ajis anggenipun sumadya nindakaken jejaban luhur utawi badhe mundhut lama ing permondo. Parantine kawula teng mriki cekson Pak nggih. Ing mangke mbok bilih wonten kekurangan taksih kula
mratitisaken utawi tak bener-benerne. Dadi kula wonten mriki cek sondriyen. Mbok menawi wonten kekuranganipun kawula nuwun lumunturing samudra pangesami wisana Jackson badhe keadanan nanging kula sikegriyen tak cobake dhisik matur nuwun.